Permintaan kanca-kanca Sinoman kono ya, spesial buat Sinoman. Lo. Wo, arep ngeson. Bojoku ngidam telung wulan bendina nangis saja ing ngidam sak jaluke kudu keturutan iki ngidam apa kesempatan Iki ngono perbuatanmu mas, waktuku cilek kok kawelanmu. Saben bengi ku gawe wong turu, yen rata turuti kowe nesu. Iha Iha, haki. ah ya wis ayu bojoku sing ayu dhewe dhewe gendang monongo apa sing mbok kepingini bakal tak turuti Asing tak pingini, asing gampang-gampang, janji kudu keturutan. Iya. Aku pengen pentol, anak anjoke. Ku pengen pentol, dobelan joke. Ku pengen pentol. Mini. kowe pengen pentrol Asing anak anjoke. kowe ngidam pentrol Asing dobelan joke. kowe pengen pentol ndrok Mini. ya yang tak goleke wis Kaya ngarak ngurung pitik. ya wis ayu bojoku sing ayu dhewe Jagane ayam. dhewe kendang ngomong apa sing mbok kepingini bakal tak turuti Asing tak pingini, asing gampang-gampang, janji kudu keturutan. Aku pengen pentol, sing ana anjoke. Aku pengen pentol, sing dobel anjoke. Pentol. Ndrok Sing akeh emine. kowe pengen pentrol Sing ana anjoke. kowe ngidam pentrol Sing dobel anjoke. kowe pengen pentol ndrok Akeh emine. Bob. Oh, iki anu ki. Macet iki perlu di flash. Batune ngendi? Batune ngendi? Wah, kepiye ta kowe iki kan nek lemot dicopot batune. heeh Aku golek ngene lah ana. Wah, iki bae iki malah bae ning iki mau lagu pengitan sari bang iki itu baterai iki cas ana baterai. apa ayo kowe mau muni apa balenono men lega Baterai. balenono Aku goleki baterai. heeh Loh, ketemu kok ora ana? Wah, ngopo baterene wah.